Aja turu sore kaki nika jenis sunan-dunan Pak. Sempinten Mas? Leres. Ana te wong nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine ngota tula sandang kelawan panganan lah ya panganan nganggonan lho pangan tok panganan niku ya pokoke pangan ya alah pokoke pangan ya iku bagian nipun bagiane sinten Mas? Bagiane sinten? Wong melek niku lho ya. Lah urung dadi bagiane wong sing niku aja turu niku wau. Terus bagianipun. Lah niki nawi ngrembak babagan menika wong jengsunan we saiki ngripta lelagon ngripta apa merga kanggo nyebarne agama Islam. Nggih. Nek nuku iki anggere nek wong bawa ngono omonge haram. Ya. Wong melek sabar nak astagfirullah. Kowe iki marai kemrungsung wae. Drimo. Lah wong aku ning kene lho jenengan bawa kok marep rono. Ya tak damuno kupinge. Ketrapati kuwi mau lho ketimbang tak preksake. Iya. Matur nuwun monggo ngrengu.
ngetipung apa njaipong ya? Lah piye to, Mas? Ora ketok iki tangane. Ora nganggo tangan Lah nganggo apa? Mbah. Aku ya muni agak-agak nganggo driji. Hah? Nganggo driji. Mbah. Oh, Mbah Sunar kok. Oh, Mbah Sunar to mau. Ya Allah, Mbah. Mangsane padake. Saiki kemajuan Mbah Sunar ki yo ngetipung. Ketipung. Jaipong. Pinter. Mangsane. Mulane sok melu nek dijak ki ora tau gelem. Ngrebab, sing balung, sing ngendang. Lah iya. Ora mau apa-apa iso. Ngetipung. Lah iya. Ya, ya. Anak kang Blas.